Ngene. Piye? Meterane iki paten ono. Wonge kan kane radio to. Paling kok gak krungu. Engko lek wonge metu ngekakne meteran. Oh ngono ya? Hah? Wis. Sekarang ngelesi. Mati barang listrik kita. Ini suara di rumah. Lah nduk. Gak mati. Oh, kok pusat. Dut lah kau kene weh. Nggih. Kenang weh. Ketawa Pak No. Lho kok ora celuk-celuk. Lho tak bengoe sampean gak krungu kok. Ya ta, Nduk? Ya wis entan dulu tak anjukan sik ya. Nggih Pak No. Dut di. Ngomong aja lu ya. Nggih Pak No. Saja enak opo kok penting men. Yo. Wani kok pinatok. Iya Pak No. Gimana ceritanya aku arep urut. Duitnya kurang. Terus Gara-gara gendut kita. Ngarep warung wet kono pamer duit. Bisa nganggep Fatimah ditagih utang. Ya ngono ta, Dut? Iya Pak No. Katakan utang lho Pak No. Oh, jadi ceritanya cah loro ki mung pengen urut tapi duwe kurang. Aja kuwatir diketepakan Pak Mo ki mung ya urut. Tak bayari kabeh. Jangankan kok urut engko tok ya di. Urut sampai seminggu tak bayarane. Kowe sak wulan barang dibayari ndut karo Pak No. Nginep berarti. Bila perlu keluargamu urutno kabeh. Mboten kula tok mawon Pak No. Nih, kowe ndek keluarga ora kowe ketok bocah kabur kanginan kowe. Enggak kok Pak No, kok ditekok. Kowe pangkat tak urutne diurut terus aja kuwatir. Bareng ya, enterono tak simpakan sik. Iya. Bareng apa? Jatuh to Pak No. Cangkemmu teko menengo, kowe teko ya tak kabari to. Ya kira jatuh buka Pak No iki. Kupingmu bodhek piye to ngomong kaya ngono. Engko nek wis teko nggon tak kabari. Nah aku malah seneng lek sik rada adoh di. Ya ndut apa ya padha wae. Numpak mobil rada iso katek. Numpak kol enak Pak ya. Terus kene ya Pak No nggon. Biasa ae wong desa ngiki aku. Iya Pak No. Kang apa aku iki? Nggih Pak No. Kowe kene ngenteni kene. Pakai duit koyo yo. Itu kene. Nggih Pak No. Monggo benar Pak